karo bumen sisan kene. Pangkur kene, pangkur kene. Ah. Wis, entek rong piring kok ya. Ke kembang kembang kedang ayo dak pake ora ngono. Nanene nanene. Aku jegosku kuwi kok. Jalane opo piye mau? Kembang kembang kedang ayo dak pake ayo. Rusak ngono kuwi jenenge. Wong misalnya wong dewe-dewe kok. Iya ning ya ora pas karo gendinge. Rujak rujak uni. Ah. Manten anyar didondomi. Manten anyar didondomi. Ben rapet. Lah justru sing digoleki sing bolong kok malah. Maksude katresnane iso rapet karo sing lanang. Oh. Kowe iki ora ngerti sastra. Lah kok dhewe manten anyar gak didondomi ya? Kowe malah didedel. Yo, amen. Rejak rejak wuni pantes diwadahi garing. Nang iso iso. Pantes apa? Mbah. Apa? Apa? Mau ujak wuni pantas diwadahi tas kresek. Diwadahi goni. Saiki pabrike wis tutup, Pak. Pabrik goni. Arep didol nggone. 250 miliar. Weh, mosok 250. Iya. Heeh, enek arep duwe-duwe tukunen lho. Wah, arep tuku mimin. Apa? Pabrik apa? Pabrik goni. Tilas pabrik goni sing dhisik sangat-sangat fenomenal ngantek Bung Karno rawuh rono, Bung Hatta rawuh rono. Sing disate. Nggih, saiki disate. Omahku dhewe rung lunas kok. Yo. Ngati-ati jangan ti nyitrane janji. Alah, ngati-ati. Dan luar biasa sekali. Yeah. Matur nembah nuwun sampun ditimbali wonten KPP Madya Surakarta. Ulang tahun pertama. KPP Madya. Ngapa le? Aja juwe-juwe. Lah piye? Lah kene kene iki joget durung rampung jingkrong kok tinggal omong. Lah kene iki lagi ngomong interaksi karo Pak Dalang. Ngujubke. Lah ngujubke. Ngucapne matur nuwun wis dipercaya kon ngisi acara. Kok yen aku wis ngadeg ujubno iki jingkrong iki wong tuwa keseimbangane wis ora ono. Lah sing ngakon jingkrong mau ki sapa? Ora ono. Lah iya kok salahmu dhewe. Ora wong ayu no tak bacok kowe. Wis wedangku karis parurung entek. Lah piye tak iki mau lagi ngapa to? Wedang no, cepake wedangan kok. Oh. Nggih. Iya. Wedangan karo kikil. Wis alot banget. Wedange isih to? Tesih. Wedang napa? Kula wedang biasa Mas, teh Mas. Oh, iya teh. Paman aku diwenehi ya arepi. Hei. Beli. Ya Kak. Rujak, rujak terpedo. Ha iya. Jadi rujak terpedo. Rujak, rujak jeruk, semincok ke tambangan tau. Sing sayang
Terus ora kaya mau meneh. Tau wingi ben nggon kuwi ana lho. Dilokne dalange kok ora jingkrung meneh. Ora jingkrung. Wah, kok mbok lara-lara. Apar mati sing ngenong lho. Tau. Mun aku ki ana tabuh munine rato. Apa? Waduh. Wis ada ya. Dase bocah nonton sanding kenong. Oh. Wong jenenge iki jenenge pangkur apa? Pangkur Lombok. Pangkur Lombok. Pangkur Lombok. Lombok. Lombok anggo ka Lombok. Lombok. Saiki digenepi rok-rok asem. Rok-rok. Oh, aduh lakang. Kakang. Oh, kakang iya. Ah, padha kupinge padha sliringe. Aku karo aku ki, antara lae karo kakang ngono. Lae. Ampun. Aduh, kakang rok-rok asem. Yo. Ayo. Aduh, kakang. Yo kene gendut. Bakal nulungi aduh kakang pangkur wiro Nadyan pun lawas mboten nate medal ning didalaken nggih. Rumangsa kula ngan nyemangataken ingkang sami jejogetan. Nggih. Dudah mutiara kependem. Dudah mutiara kependem. Onten meleh Mas Gareng. Napa? Sing ora tau metu. Napa? Niki rak nang Solo. Nggih. Solo Berseri. Wah, lagi. Ayo. Didudah sih. Iki ora dudah mutiara kependem, dudah hafalan iki. Ah, dudah hafalan nggih. Nggih, maupun paling boten. Lancaran Solo Berseri engko sak urunge terus seneng-seneng kabeh liyane. Kula kepengin ngemati Mas Solo Berseri kaya ngopo lagune niki. Niki sing asta sinten Solo Berseri ini? Sing ngripta. Nggih. Ki Anom Suroto. Ki Anom Suroto ketatipun ketingalaken dados cara menghargai pengarang lagu nggih dipun sebataken ingkang ripta sinten. Inggih, menika taun 80-an. Nek mboten klentu, ning saiki kok ora tau metu. Ya, mumpung mayane ning Solo ayo ditokke. Monggo. Solo Berseri. Solo Berseri, ya. Lumonem malun cek sik. Op. Itu kecepetan ngoten niku. Nggih, ya. Oh, iramane? Nggih. Kecepetan. Iramane antal mawon soal sak Pak Anom ngoten nggih. Yo. Ya, baleni. Lumonem malunem malunem maluma lumonem luma loro jinem. Lumonem malunem malunem maluma rolumon berseri bersih sehat rapi indah pancen nyoto prokonco kagusono mucut take Surakarta kutha budaya pariwisata lan olahraga wus misuwur sedulur njabang rangkat wis kenal mucut take Rasala sangkonendra Katya sudayane bangsa rekuntara
bersih sehat rapi indah panjen nyoto prokonco nganggu serono pucuk pake Surakarta kuto budaya pariwisata lan olahraga pusmi suwur sedulur Japan rangka usena undang ake kuto solo tanpa nindro nadyo budaya nebong sore kuncara beri bersih sehat rapiin sisan bagi awak edewi ndungake Ki Anom Suroto tetepo pinaringan dirgayuswa sehat amin, walafiat. Amin, amin. Sang maestro. Niki pamirsani ngaten kados sangsal jamu tangenipun Ki Anom Suroto. Alhamdulillah. Nggih. Luar biasa beliau ini, nggih. Sik, Mas Gareng. Napa? Sik, iki sapa sing arep didekeh? Genti Apri Mimin. Nggih niku. Sik, iki karo Minangka. Oh, nggih isih mumpung isih pelok ya. Napa, Mas? Dangdut si kucing dienggo mengiringi Apri Mimin. Yuk, okay, ya. Oke, okay. Oke. Drung. Mimin ora kompak. Lah piye ta? Wong si genduk Jahayu April enak lho. Lho, boleh lho. Lho, enak lho. Deweke malah nyekeli boyo. Encok apa piye? Encok, aku mati. Mergo arep bali jungkir mau lho. April iku sing kleru. Apa nek jenenge gawe koreografer? Gerakan aku kudu ngomong partner. Kok ki nang ngene-ngene kowe rong tau babaran lah aku tok ke 18 kucing 18 iki ora ae. Iki wis ping pira? Wong pira ae kan sing dilepeh iki pira? Kok dilepeh? Kok dilepeh to, Pak? Oh, nglairke to? Nglair. Tak kira nglepeh. Lairke apa to bring hujane iki? Ya saenone sosok ya. Lairke becak Solo. Iya. Ning apapun itu sepenting semangate Pak Gareng Semarang iki lho, Bri. Paribasan kok aku mbek kowe. Beliau itu ibaratnya sing miwiti pionir iya dagelan jumeneng terus bekso lan sak piturute lho aku ora wiwit tok ya diken ya sapa-sapa wis pokoke kok
Ya kok miwiti niku sing memulai ngoten kok. Lah kok miwite diken. Pelopor-pelopor. Pelopor ngono lho. Ya kan dagelan lenggah terus dengan berjalannya perkembangan zaman. Mencokne nggone wiwit ngono maksude. Pokoke aku ki jane ngono ya mergo kepeksa ning dadi lan ya nek kudu ngerti unggah-ungguh. Nggih, tetep. Piye, Mas? Mergo mbiyen ki melu wayangan pertama. Heeh. Aku ki urung duwe modal lucon, urung paham bab wayang banget. Ya. Aku modalku sing kuat kuwi ya gur polah. Mula rikala pantap ing kantor Provinsi Jawa Tengah, kula purun Pak dipun tugasaken wonten mriki ning kula nyuwun izin kula angsal ngadeg. Oh, panjenengan sebagai pegawai negeri waktu itu. Iya. Nggih, terus saya, tahun pinten niku? Niku tahun 95 awal. 95 awal. Dalange sinten? Dalange pertama kali Mas Mulyanto Sragen kalih almarhum almarhum kabeh nggih. Mas Mulyanto almarhum. Sragen kalih Ki Entus Susmono. Oh, kalih Mas Entus, Pak Bupati almarhum. Nggih, mergi kula niku rumangsa cubruk dereng kuat ngelmu kula bab guneman, kula nyuwun diparingi wekdal kangge ngadeg wonten panggung. Oh, joget. Joget terus pendak biar pendak tanggal 17 wayangan siapapun dalangnya dagelane tetep kudu gareng, meletrek, Mas. Ten pundi niku? Nggih teng kantor niku, gone padha penontone padha. Kantor napa? Kantor provinsi. Oh, kantor gubernur. Mantap riyen lha enten ta pertunjukan tetap. Wayang kulitan niko. Sak niki sreneng. Mboten. Oh, kandhon karo penguasanya. Dia neng kene ngono. Karena pentas dan nopo kebudayaan itu adalah bagaimanapun juga nggih Mas nggih. Itu adalah identitas dan peradaban kita. Laras, gitu. Dan itu juga bisa menjadi penangkal radikalisme. Betul, karena gitu. Bagaimanapun giaran ringgit watu calno saged kangge siar apapun. Siar apapun disani napa mawon kene. Sifatnya yang positif untuk nusa dan bangsa. Nggih, ngoten. Mula-mula seneng ngeten-ngeten iki weruh bocah nom-nom do muncul niku seneng. Nggih, yo harus dimulai dari pemerintah, harus dimulai dari kita nggih to. Pelaku senine memperbaiki diri ning yo sing nyekel panguwasa memberikan fasilitas dan jalan. Nah, niki ngeten. Jangankan kok yang berkostum gini dengan para penggembira sing kostume padha garenge wajahe padha garenge saya welcome karena saya yakin rezeki itu yang ngatur tuh Gusti Allah. Pun nonton pinten gareng sakniki niki Mas. Sakniki yang diklumpukke niku enten yang bangsa meh 40-an Mas. Petang puluhan. Mek petang puluhan kula gaweke PGRI, Paguyuban Gareng Republik Indonesia. Pokoke persatuan guru. Ayo lho wis ben ngono. Ning alhamdulillah rukun sedaya. Rukun. Rukun mboten rumangsa suk-sukan nggih. Nggih tur pun kula kandhani dagelan-dagelan jikuk materi ini dagelan lain hukume halal. Hukumnya halal. Orang dagelan jikuk materine wong dagelan liya niku hukume halal. Kabeh napa masing-masing harus berkreasi. Kreasi. Apa meningkatkan kreativitasnya nggih. Tur ngene iki kula andani nggih. Nggih. Yen niru wong niku aja kembar plek. Nah, ngendikane para pini sepuh donya kuwi ora ana srengenge kembar. Kudu disesuaikan dengan karakter masing-masing. Kemampuanipun nek ra mampu kok dipeksa ra njih. Porsinya. Nah, dadi okay. Kaya mimin April ngene iki aman iki. Kok aman? Ngembari wong wedok ora plek iki. Ora plek pripun ta ya. Apa ora ini plek mbok menawa ya apa bangkekane ora plek. Nggih, yo sing genah kuwi yo lapangan tenise ora plek. Nggih, yes, iki bali ngujubake. Nggih. Sepisan nderek mangayu bagyo. Setahun KPP Madya Surakarta. Nggih, tahun pertama sukses mudah-mudahan ke depan juga semakin sukses. Amin. Yeah. Meningkat, harus meningkat. Harus meningkat. Jangan stagnan. Memiliki kontribusi positif yang signifikan untuk Indonesia tercinta. Dan saya yakin masa sekarang sudah banyak rakyat yang sadar pajak, Mas. Ngoten nek cara wingi-wingi
sebagian masih belum nyampe pemahamannya. Belum nyampe dan mungkin nggih mboten mudeng. Oh, keringet-keringetku dhewe lah ku nyambut gawe nyambut gawe dhewe kok nyetor. Nggih. Ora dikaei apa-apa. Nah, nah sakniki ya kudu dirasake. Lah kowe mlaku ning dalan kuwi hasil kok ngendi ya pajak. Pajak. Dalane ya dadine apik mergo pajak. Sakniki dalan veteran niku ta nggih. Nggih. Sakniki umpama niki umpama Mimin bayar pajake 1000. Nggih. Mas Gareng bayar pajake 1 miliar. Umpama. Umpama. Niku ora ora terus kok aku 1 miliar kok minggiro tak liwat rambut. Mboten. Semua sama. Memiliki hak yang sama. Sing bayar akeh, sing bayar sithik karo sing ngurung bayar. Nggih. Niku memiliki hak yang sama untuk menikmati fasilitas umum. Kula ngumun dalan veteran we apike kok ngene. Lah sing isih dinas apike koyo ngopo? Lah sing isih aktif ngono ya. Heeh. Veteran we apik lho sing dinas piye ya. Dalam veteran kita tegese dinggo menghormati para veteran pejuang ki lho Pak. Jenenge jenenge. Jenenge. Kudu dalane sing veteran. Iya ya ngono kok menteleng to ribu. Dalan kok veteran. Lah jenengan ki ya ngono. Pokoke pucuke dadi piyemu nang ngono. Dadi napa? Ya dadi pokoke. Wis pokoke tanggal Eh kowe dudu dingklik ya Pak. Wong ngerti arti lingguhi malah dipapanke iki. Ya empuk ya. Iya. Yeah. Nggih. Yeah. Terus ini mengingatkan para wajib pajak. Napa Mas? Sing durung padha melu PPS. Apa program PPS? Pengungkapan sukarela. Oh. Nggih ta? Nggih. Ndang do melu ora usah ngenteni akhir periode 30 Juni. Niku rawuh teng kantor PPS. Nggih nek kira-kira urung mudeng tanya saja ke kantor. Ke kantor KPP. Nggih, ke KPP. Engko di ada yang menjelaskan. Nek ora mudeng eneng sing ngajari ning ora ngisekke. Terus yen biaya biaya pinten Mas? Mboten nganggo no. Oh, mboten. Pelayanan apapun di kantor pajak manapun tidak ada dipungut biaya sepeser pun. Alhamdulillah. Sampeyan arep gawean PWP, arep gawe faktur pajak, arep lapor pajak, arep setor, tidak ada pemungutan biaya sama sekali. Cuma jika kita melaporkan harta kekayaan itu pasti ada undang-undang yang mengatur sekian persen itu memang harus disetorkan ke negara. Besaran tarif itu harus diatur dengan undang-undang. Leres. Ngaten karena menapa itu yang menentukan besarnya pajak yang harus dibayar. Oh, ngaten. Nggih. Ya dhewe kudu semangat, Lek. Semangat. Dhewe gale nglungguhi kloso gumelan. Nah, beliau sing pas perjuangane belo ki rak ya wis. Ora ana kloso belo beliau. Kok tembungmu belo. Perjuangan beliau kok belo. Lah ya beliau. Nek tembungmu kok kloso gumelar, kloso ki anane kloso plastik, kloso pandan. Maksudte kloso wis digelar ngoten lho Pak, jenengan sing goleke dalan. Ibarate alas sing babatke jenengan. Lah aku ki gareng dudu cucuk lampah. Kok sing goleke dalan, sing goleke dalan iki cucuk lampah. Ora ngono lho, maksudte dudu cacak lumpuh, Pak. Apa? Cacat lumpuh. Angel. Ayo. Ayo ketono kabisanmu apa? Ya sik iki ning pundutan Sri Uning. Sri Uning. Iki caluru ki nuran nyanyi kuwi sedina lumpuh. Iya. Lah kok lumpuh? Lumpuh. Pokoke kudu nyanyi lho, Mas. Iki mau Sri Uning mau pundutan saka sik ngendi mau? Sik. Tak wacane sik iki mau. Kawangsulan malih, Pak Spet. Nggih. Lali aku. Oh, saking paguyuban KPP Madya Surakarta. Kagem Pak Kakanwil DJP Jawa Tengah 2 Bapak Slamet Sutantio. Nggih, lagunya Sri Huning Mustika Tuban, pesannya mohon kami jangan dimutasi dulu. Nggih. Yo bawa sik, Apri Mimin. Apri. Ayo bawa dok, aku tak gawe konten dok. Subscribernya pinten Pak? Subscribe, oh jomong subscribe. Aku yang penting ditonton ora di subscribe. Sinebut pa lawan putri tak pateni cengkok ndledek. Mimin suara lanang. Wah iki. Wah iki. Ayo Min, Min. Ayo Min. Tak jagok-jagokke lho Min. Ini enak coro nama panggung Mimin. Mimin. Coro nama bisnis Sugimin Blantik Wedhus. Nama gitu. Nama beken. Nama beken. Beken. Sopo? Nama Korea. Nama Korea. Apa? K
Kim Min Shu. Kim Min Shu. Kim Min Shu. Nek diwalek nek dibenerke ya Shu Ki Min gitu. Kim Min Shu. Kim sepanganan Korea bune ranaku. Yo, lanang. Sri Huneng Mustika. Kowe iki dicotke kamera. Lah polamu kowe kok. Jenenge kameramen iki ya kudu le ubah. Kok artis kok ngetutke kono. Nah. Aduh, penontonku do lunga suarane sepimen kaget. Penontonku do lunga. Yo, tuban. Lanang. Tuban. Cek, kuwi mau nek lanang iki rahasiane piye? Jeber. Oh, jeber. Oh, begagah nek cuma oh, begagah. Digagah, begagah. Cobanen mri. Ayo mri. Wedok sik, wedok sik. Langsung begagah men nggih. Terserah. Mile mile. Begagah men akar serabutmu ora ganggu. Piye Mas Garang ngene iki? Ora aku ora nyaut nggon aku akar tunggal kok. Akar tunggal. Nenenano. Tunggal gagak. Yo, lanang. Oh, begagak. Pon niki men begagak. Iya. Putra Kanjeng Sira. Lawi. Panut, panut. Kowe jan rapokro apring panut dadar sejati ning wujud. Aku ya kepengin soroku iki kemeng, kepengin gedhe koyo awakmu ya kudu digarke to. Begagah nggih. Engkeri. Kok keri kok nek. Garke iki isis. Timbangane wae-wae digecek piye, Pak? Tak kan masih dipakai. Oh iya. Isih nggo pantasi kok. Nggo pantasi to. Masih bisa dinus. Yo, wedok genti pri. Lanang gara pripun Pak sing aku kacamata kae ngelek kidul rene kok saiki mbayangke polamu piye rene mbayangke polae le ngempit karo le gagah polae tole piye sese kaya bos kae bebela wirat maya wedo seblang bledosi lho pri aku bledosi lho aku pak bledosi ono mesti ora apa sajae karet sile bocor nyelip bapak ana sing netes lalo lalo tan burung sriuning kukur tatyo tati mustikane tupa yen swara iki iso diulak-walik pertanyaanku. Piye carane mencegah wulu jenggot karo irung ora tukul piye? Brengos karo jenggot ora tukul iki piye carane? Ayo terus terang ayo. Blakake apa ora? Ya kowe no. Nek apri kangge pingset konten iku dititili mrene sore. Dadi ning omah ngene iki. Ngaten iki terus gaweane apri ngaten iki. Iya apri. Nek kula, wong kula iki kan anu laki tulen. Ya. Esuk dikerok, sore tukul, esuk dikerok, sore tukul. Nggih ngoten kuwi terus berarti esuk sore ngerok jenggot. Kuwi nganu ngentekke anggaran. Lah terus solusine, Pak? Golek olakban. Templek kene tarik gedek. Engko katut cak ilate. Yo, Mbak Bumen, kok yo anar wis meneh. Yo.
aku ya melu. Enggak, kok beda. Ora. Kowe penadae. Nek niki paguyubane apa? Rojali. Rojali apa? Rojali. Rombongan janda lincah, lincah ora liyah. Lincah lho. Lincah. Jangan marah lincah. Tak kira kok rombongan janda liar. Ya kolo-kolo. Kan belum dapat yang diliarin. aku jadi kepengin. Aku gumun ya Mas Gareng. Apa aku ki ora ayu kok yoga semene ra ono sing ngejak aku selingkuh ki apa aku rak. Mbok rak tang siji ngono ki mbok yo kok ono min ning kowe gelem ora? Ya gelem ta Mas. Pak Slamet. Malah gegarek telate lo nung. Ya apa late lu ya, Pak? Tuwa ya, tuwa ro tuwa. Sarepe arep karo anu. Oke, yo, baik Kak, yo. Nenono. Sri Huning Mustika. Film kuntek ya meneh golek film ning ndi? Film opo? Kaya jaman kelis. Lah iki ya Pak, HP-ku HP lawas kok nganggo film kok. Film jamane jaman digital, Pak. Sak rol isine 36. Ya, yo. Lalalala. Katresnane wirat moyo. Oh.
lumpuh ing madya laga duk perang tahan ing lawan milak jingga. Oke. Ayo Bu. Ayo. Jan, gumun ngene iki aku merasa kalsat menjadi seorang wanita. Lah ya. Piye to? Lagi lanang joget iso muser-muser ngono lho. Ning jero ki ya apa jenenge ngampet. Ya nganggo senep bareng to, Pri. Ha iya. Oh ngono. Nah berarti nek anu Eka relatif tidak ada halangan ya. Tidak ada halangan. Iya iya iya. Saiki kudu luwih muser berarti. Iki tak salamke iki adikku wedok ya nonton iki. Sapa? Endah Laras. Oh iya. Weh, ndelok mulai cah telu jare terus mabuk. Endah nonton iki. Wah, jan mongko omahe cerak kene iki. Wah, suwe ra petuk aku beliaunya ya sibuk lek marani. Wah, saiki ninting Endah Laras ninting. Ninting piye? Langsing ninting tas lu awake. Ninting. Mau bar nglumpuk kreoni kroncong tak kusangka. Bibar acara terus mirsani wayangan. Weh, ya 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 ya. Oke, yuk lanjut. Ketresnan Wirat Moyo tinampi dene. Ayo. Senatian berkasani ro. Sarangyo kok sangeo piye to? Apa? Apa wi? Apa kuwi? Lah men Korea sangeo. Sarangyo kok kacek sithik. Sangeo sing bener karo kanca dhewe kacek sithik. Lah kan jane Kimin mau. Artine beda. Lah persepsi panjenengan lah Kim Min Soo jeneng kula Korea kan lho sithik-sithik kudu latihan bahasa Korea. Apa? Sangeo. Salah. Wong ngomong sami. Kok sange lho. Sami on. Kulino nonton ketoprak Jepang sih kowe. Dadi eta sange. Eh iki ana salam saka Mas Bayu. Mas Bayu Haji. Mas Bayu Haji salam kanggo pacarku lawas. Sopo? Mimin. Mas anggar kruku nama Mas Bayu disebut ki aku pengen dibuahi ngene ya Mas. Apa? Men dia turun dibuahi. Dalang kondang lho anak kula sok men dadi dalang kondang ngoten lho nek kula wis ning balik layar ngoten kan. Lah lah sing metu dalangan kok. Oh kok kepengin dibuahi to. Heeh lah bunaku kucing lanang akeh lho. Wong kok senane iki salam ya wis. Pokoke kabeh salam wis tak aturke. Ya. Nggih. Pak Guntur iki pomo bawa nyidam sari asline ya iso lho. Pak Guntur bawa nyidam sari. Oh. Ana sing nganu enggak? Ana sing bisa mewakili enggak? Niku wau. Lah, sing mawi kaca tinggal Pak Yuni. Sing nyidam. Oh enggak, kuwi oh iya. Kuwi ora nyidam sari, Mas. Napa? Garap sari. Oh iya to. Lah kok ya metu bengi. Nggih, iki saya ning satu permintaan nyidam sari dari penagihan dan fungsional. Nggih. Banyumasan nggih dereng medal. Banyumasan e Mbak Eka ya rum metu. Mbak Eka pengendang dhewe. Pengendang dhewe. Mbak Eka sik wae. Mbak Eka sik. Ya. Ayo langsung Banyumasan wae. Pengen roh muser-musere Mbak Eka ra ngono ta ya. Eka wis Banyumasan itu kan Banyu Biru, Banyu Manik. Wah, iki nggo pengendang dhewe ta? Nggih. Weh, ayo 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 ndi-ndi. Wis sedian. Ya. S1 lho kuwi. S1 kuwi piye? S1 sarjana. Sarjana isi. Sarjana seni. Lah jeneng menika turun kula menika. Oh. Piye-piye turun? Menika turun kula. Iya. Mbokne rupane ora patek ayu ning wadah bayine apik. Lah menika. Turas kula menika. Turun turunmu. Jeneng menika kula. Dadar ditakoni. Tole. Ya sok akan suwe-suwe lengser. Wong iki cara kembang ora mekrok terus, bintang tidak selalu bersinar terus ana regenerasi. Kowe sing teruske perjuangan simbok ya Le. Anak bekti karo wong tuwa ya ngono kuwi dadine sok. Piye Le? Aku ora bakal kepaten nobar. Ora nek sing diambungi lanang terus liar mari kapan. Le. Ora. Eh, aku ki sing jagoan biyen durung tau nyayang lho nek iki. Ngambung ae kae lho, ngambung ae. Sebrono lho kan sesuk adus yodium ya.
Lho Pak, nek aku berperan sebagai pacar aku salah. Nek ibu karo anak kira ana mung ngomong-ngomong lan ngemong ngono. Lho ngomong ora ono sing mbok rangkul ya go sakmene bareng ana cabago sing mbok. Plak-plak-plak. Iki lho, ket mau wis dipasrahke ra mbok rangkul. Lah liyane nek ngrangkul ninggal tatu apa. Ninggal tatu. Tatu apa? Anu. Badhe panut iki mau nyenggaki srepek Solo. Tak pendeleng. Lah iso. Iki Banyumasan sias, Mas. Nen? Banyumasan tur. Ayo. Awun ready kok. Yo, Banyumasan. Mbak Eka Kebumen. Ya, yuk, ya. Ya, eling-eling dari Banyumas. Paling gak, tak kawan aneh kok aku rasa gak.
pengajian luar biasa. Iki pengendangnya jenenge sapa iki? Anu Riki. Riki. Rik Boding. Sapa jenenge? Dimas. Dimas. Oh, Riki. Riki Dimas. Mbok nek nyun pirsae karo ibune. Oh iya, sapa? Sapa, Min? Sapa, Min? Mbak Rene ta, Bu? Ananda jenenge sapa, Ananda? Menika Tole Dimas. Tole Dimas. Asli saking pundi? Menika saking saking ketiba jaran. Banyumas, Banyumas asli. Mas, asli. Dona nalika kula palakrama kalih Kyai Banyumas menika. Oh, ngono. Riyen kok mijil saking gua garba kula lho menika. Oh. Riyen metengipun nggih 10 sasi. Kok 10 sasi? 13. Oh, kowe gak dipek karo wong Banyumas penghuni gua lowo kae ya. Wong arep jalune iki sapa mbok ora ngerti jalune iki sapa ora ngerti. Nek kowe iki rombong. Kok rombong pito maksudnya jalune iki mbuh ganteng mbuh ora nek wadahe bayi iki becik turune ya dadi resik wadahe bayi iki biasane nek kono ning cengel iki Pak kuwi punuke punuk ngomong kok senengane yo pancen kudu diapresiasi bocah generasi muda ngendang wah iki mau iramane luar biasa. Iya mas. Iramane 100 km per jam lho iki mong. Tempune meneng beto cah enom iki ya mesti. Lah iya sing nabut balung ya nututi iso, sing joget ya lincah sindene. Wah nanti ora sempat ngelek idu. Ora ana menawa kok klukuk ngono. Iki wis lulus urung Bunda? Bu, pripun Bu? Dereng menika. Dereng semester piro saiki? Sampun semester 6. Semester TA tembe TA. Sampun TA tahap akhir. Nggih, oh. Klumpuk-klumpuk wong tua ya mrihatinke. Lah, terus bapak ingkang pundi to, Bu? Bapak ne, Lotren. Bapak ini kok lotren iki? Lotren iki piye maksude? Jenenge endi sing kopyokan? Kopyokan ku ya kuwi sing metu kuwi sing tanggung jawab. Ngono jenenge lotren iki. Ana bener to kandhani kono kuwi kan nggo trambul. Iya, anake TA lho, mboke kok TPU. Kok TPU? Pemakaman. Mboten sah nyan kandhani ngoten malah niki nyun sewu schedule kula kalian Pak Mulyono pun kula kurang nyado. Lha kenapa to, Bu? Alhamdulillah aku ya ora kudu langsung off air terus to pri ora on air ora after terus sak niku lo main film. Weh apa? Merambah ke film layar lebar. KKN di Jalan Lelaki. Jalan Lelaki iki ngendi? Apa balen oleh KKN di Jalan Lelaki. Ngendi kuwi? Jalan tol. Jalan Lelaki. Oh, jalan Lelaki jalan tol nek jalan. Tunggale Jalan Wanita iki lho. Nek Jalan Wanita apa? Enggak, Pak. Sukoharjo maksudnya. Lah iya. Lah kan saiki lagi trennya anu KKN di Desa Penari lah. Kulo kan iki viralnya KKN di Jalan Lelaki. Aku enggak mudeng. Apa itu? Jalan Lelaki lho, Pak. Mosok ngono lelaki kok KKN. Lah iya iki kok le. Wah, aku jenenge aku teknik konstruksi iki lho, Pri, gawe jalan tol iki lho. Oh iya. Ya, aku mau ya diparani adikku. Cinta. Janu, cinta, Mas pesen ke Mbah Huti. Ora usah mayang terus, mayange disudo. Lho, enten apa? Ya ora usah kesel-kesel. Oh, betul. Mengurangi volume. Ya wis sasi ping 3 wae. Ya betul, betul. Malam Minggu ngoten mawon, Pak. Ngoten ya. Kula ya nggo apa? Kayak Mas Garing ki rak mung garek putra-putra dokter kabeh. Mung karo nggo hiburan to. Mas Garing, iya sing gedhe wis bentar lagi spesialis anak. Lah, terus mantune spesialis anestesi. Anestesi. Sing cilik ya wis dokter. Lah, terus karepmu aku ora entuk Garing ngono. Nggih, itu ning kan disudo pun. Duwe anak dokter, duwe mantu dokter ora entuk Garing stres. Nggih, nek nu nek putrane rak jenengan pun dokter. Bagian anestesi bagian dokter anak anestesi anak terus sing mantune jenengan anestesi sing enggak sing anak pertama spesialis anak spesialis anak. Mantu anestesi terus arep lumadi seni sampai kapanpun dimawi oleh penggemar seni kula nggih ngoten wong isine nyekolake anak ki ya mergo Gareng kok malah tak lareni kula dhewe napa jenenge nek wis terus diparani ngoten to dijawab apa meneh rombongan ngono kuwi rasane arep nolak iki wis angel ngoten nggih wah iki kok ana kejadian apik iki menapa aku lak diarti sumbang sok
aku tak wayangan karo Bayu. Weh, iya. Ning syaraté gur siji. Apa? Sing dageli kudu aku. Apa ana mantu kok dadan gareng dageli? Labene Bayu wae wis. Ya mah ngene ta, Pak. Anu terus iki ya anu Mas nganggo apa anu jarike ya teruntum ngene kuwi. Ya, ya akune ora apa-apa terus anak bojoku kuwi murup. Bapake polah ngono kuwi. Wah, aku jan wis ning ya kepiye ya mbuh engko dadine. Lakon apa sing bakal dumati. Kula mengke dadi. Iki mesti anggere aku ngono tenan mesti channel pirang-pirang janji kok. Mesti janji kok streaming kabeh. Ora wes wandine aku metu lampune mati, ora sida. Lah momen langka kok menika kedah dipun abadikan. Momen langka yuk kaya lho Dik, atase digawe dhewe kok mbayar, paribasa nglumpukke sedulur ora mbayar nglumpukke sedulur. Kok hibur dhewe, jatilan dhewe rak ge malah petakilan dhewe rak ya lho menika langka lho menika. Oh dadi yeah. Sing digoleki wong ya sing langka. Lah kaya kowe mikir langka. Nek aku mung beda. Beda ora langka. Ning pancen bener langka wong buktine aku mbiyen ya dagel dandan gareng kok langka. Akhirnya bisa muncul termasuk awakmu barang ini iso muncul karena ada kelangkaan di dalamnya. Iya. Apa-apa tontonan ki anggar nyeleneh gampang ngangkat ning yo jaga kualitas. Tegese inovatif, kreatif. Ya ora inovatif, ya sok-sok ya kijang, keren. Terpopo terserah aku nulisna. Kuate apa? Luxio ae sesa nyangking kanca-kanca. Luxio ndure dikek lampu abang. Lino tumpake bulan. Penake napa? Bego. Ya yo, sak lagu meneh ngidam sari. Wah, iki caloro. Top-top nyidam. Wis rasa bawa ya? Oh, mboten. Langsung aja ya. Mboten kaya sinden iki. Wis ora apa-apa, mu sindene ben nyindeni gending. Oke lah. Ora Mbak Umi, Nduk Niken, Mbak. Kowe do nonton wayang gelungan ngene. Niku kon ditepangke dereng ta sindene. Oh, nggih. Oh, sisih mriki Mbak Umi saking Laladan. Ngargayoso Karanganyar. Nggih. Mbak Niken saking Drajitan Musuk Boyolali nggih. Mbak Sinta saking Lanjaran Boyolali Kota Taman Sari Boyolali. Ora Olivia Sriati. Olivia Sriati. Olivia. Sing saka Ngalengka Diraja mundi? Ngargayoso. Ngargayoso Karanganyar. Ngalengka Diraja iki iki lho Drajitan kepala. Drajit. Indrajit to. Drajit. Ngalengka Diraja. Drajitan. Terus lajeng Lanjaran Taman Sari Boyolali. Taman Sari Boyolali. Lajeng Gunung Kidul Kota. Kota. Anu, Kota Guyangan. Oh, peloso pantene pantai. Heha. Kok apa heha? Heha. Wis kapok aku rono. Lah ngopo? Dalane sempit. Kayak dalan kuno. Dalan ngarep omahku iki lho, Pak. Duh. Karepmu karo lambemu ora cocok. Yo, bertiga sisan karo Mbak Eka. Ayo, Mbak Eka. Yo, wis ngauku ning kabeh. Pak kula mongkon mboten mantuk mawon bobok mriki. Lah ngopo to? Ya ya no lah, kok sing go trambel Pak Satpam sapa? Maksud iki nek yane kan kewengen lho, priye mulih ning Klaten. Wes, Lek, ya ini ki ning ning Singosari, ning Singosari kono ki rak rame apa pasar kembang kono ki? Rak nggon apa angkringan ki lho. Kuwi tak kei modal nggo tambahan. Iya, iya. Ki tenan lho, Pak, aku juga tenan lho iki. Kejengkang tenan iki. Pak tambahi lho, Pak, rak kita nyawe. Ya wes, mbok wes priyes ta ngono kok lho. Iya iya, balekke. Dipun golek panganuk pore wangi jungkel. Lah nggih lho Pak, aku dipesiksa. Ya sira. Pak ngono terani ayo. Eh. Sapa-sapa arti sasa lebih baik. Aku hidup menjanda daripada harus digilir masa. Pak nyanyi ini jenengan. Ada kau penyanyi yang gejek ini. Gejek, gejek, gejek. Lah, cerita apa? Min, wena noika. Iya, tirono kak, tirono kak. Iya, iya. Ora popo, ora popo. Maju. Muka-muka. Tuela. Muka-muka kebacut. Walah, gak apa nih Mbak Eka ki.
Wong Ayub ya ini alus nek kon ngoten ya ora patut. Niki senjatane Lek Kimin. Nek ini bukti nyata ning daerah-daerah sejarah. Juruk tekan Palu. Oh, biyen yo ning dalan-dalan ngono kuwi, Ndok. Nggih, dangu kula. Berarti kowe apa lagu lawas kae? Apa? Apalane wong perapatan kok daripada curi ayam lebih baik amen di jalanan. Permisi, Om. Ora yo terus ngono kuwi anggere kuwi nen wis isih aman. Yen wis anu selak ijo, selak ijo. Selak ijo ora entuk duit sampluk sepion truk tua. Ning oh, Pak, niki, Nek. Iki nyata nggih, nyata. Jadi ya Allah. Alat musik iki didelikke. Nek ketok nggo alat musik tetep karo bis ora dindeki. Oh, ngono ta? Iya, jadi diselipkan dulu seolah kita tampil sebagai penumpang. Jadi bis lewat mesti dindeki. Lah. Langsung alat saut munggah. Wih. Lah, terus mentik. Terus meleh nek ngamen setelah jam 12 kalau di tempat umum. Karena pagi Satpol PP masih ada. Jadi turut kampung sik nanti setelah jam 12 baru ngamen turut pasar. Ora kowe jadwal Satpol PP barang kok ya apa? Mula kowe nek metu bengi kok punjul jam 12 arek legi kok lagune beda, Pak. 10.000 sak klosone. Ayo, Mas. Piye, Lek? Ya iki lelakon ya, Pak. Ya ya pengalaman esuk meneh yen kucing-kucing aja disalah seleke, dijikuk bocah ilang, kempit. Lho, kowe lah ya mesti nganggo rok ta ngono kempit. Ya berdarah. Oh, alah paling minggat kok. Ning wingi Min, anu Mimin dina apa ya? Sabtu ya, Sabtu. Bu Kresno mampir di apa cantik masih sehat umur 85. Hanya jenengan kan di sinau MC neng Jalan Siblat itu rumahnya Bu Yoyo, Bu Kakanwil, istrinya Pak Kakanwil Banten tadi. Oh, nah niki sinau neng Siblat neng ini Pak Kresno, jadi ini perso Mas Gareng. Gek. Pak Kresno lah Pak Yoyo Kakanwil tadi itu mantunya Pak Kresno. Kak Kresno Semarang. Pak Kresno Semarang. Oh, lewatnya sampai Hotel Patimbu. Patra Jasa. Oke, kurite Pak Kresna ta le? Oh. Yo, oke, monggo. Tiada mungkin. Oh, boleh wis to. Kok wis pri lenyek sombak yune iki banget. Yo nyidam cari, yo nyidam cari. Apa ayo? Angger saya bengi iki Mimin saya dadi kok. Monggo minan apa apa manut seragen ke? Seragen ke? Langsung seragen. Oke. Tumblak tuntak. Tumblak tuntak. Yo. Nalikaning kalu atiku lam
liramu sekat meladi. Hey. Aku kompeng Nanti lek, lek, ngarit, ngarit, kok ngarit, ngarit, pak ngarit. Aduh ya Allah, mengganggu. Aduh, oke, full speed. Nalikan hatiku. Biasa. Ini trio heboh. Wes, bareng tiba bareng joget nyanyi kuik kuik kaya do sempritan lho wong. Apri. Ora sembodo. Lagi ngadeg kabeh wong pitu. Nggih. Sindane telu ngadeg. Closing ya. Nggih, pitulungan. Ayo wong pitu ngadeg. Nggih, yo ngadeg kabeh. Ayo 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 tutupane warung pojok. Ayo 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 ayo. Oke, yo monggo. Ayo ngadeg kok. Gajang ning warung pojok wong 6. Nah, wong pitu karo Mas Gareng. Yuk, ya. Nek. Nek. Siji meneh kudangan yuk. Ayo.
Lalalalo susila dadi tepatulada dari pandai iku sarakungan kudu dadi sadar muridku tak kaya luwe kaluri lu muring kabudayan dino Mbah Nuwun, Mbak Yub Sinden, Mbak Apri Mimin, Mbak Eka Mas Gareng, terima kasih banyak. Sami-sami. Sampai ketemu lagi di lain waktu. Amin.